kreasi nggih. No gebres nggih, matur suwun. Ayo. Ora koyo wong kang nandang. Wey. Oh ya. Gantosan ger gentenan li. Duku sama ayo. Ayo loro bareng loro. Ayo loro digabung loro no. Solae no. Setelah ini. Iya, ayo loro no. Loro. Loro. Ayo bono iku Ris. Loro Ris. Oh telu kabeh Ris, kabeh telu. Karena cukup banyak kerampak pendatang nggih kalau menika. Ayo. Dipun paringi kesempatan rin nggih. Yo. Nembah nuwun. Ya. Woi. Ya. Woi. Ya. Putra Jaya.
Ya. Yo. Ya. Putra Jaya. Ya. Ya. Ya ya ya. Ayo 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 ayo. Raja Wali, persiapan Raja Wali. Ya. Ayo. Kang Mamuk salah gungkas Kang Mamuk. Iya. Ayo, waktunya batas. Ayo Kang Pep. Baju nolong-nolong nih. Sing kira ana wala Api. Wah. kadang sing ana kanine sing kira ana wala kadang sing ana wong apa-apa aja mamang riko alang-alang molo aja kolet perkara engko tak apa tuyas meloyo tuyas tiati ancur urip riko sing kira ana wala kadang sing
Aja mamangan mawon riko alang-alang molong aja kalit perkara Toyas melanyot Toyas dadi ancur Ore priko Alangono rasa Jagen nati Manana tamanya Kena sing alamnya Gampang katon Gampang lolot Piangaro miareko Mareko yang pianyun Adam rosawati Ayam enak turun Iki putra jaya Ayo metu loro-loro le ya pamit kundur alon-alon dai bareng ya bebarengan no metu kabeh no bareng no iya persiapan Raja Wali Putra Jaya yo Ayo di tanah ayo kayak dalan iya namun rampak kreasi non gebres matur semanun bos matur semanun partisipasinya bumi panun yo ayo no metu nih bareng-bareng no metu bareng no itu dikawal tuh metu kabeh tuh ayo no yo langsung keluar ya kita lanjut kreasi Putra Jaya di belakang yo ayo bareng-bareng loro kabeh no le yo ayo no batas cepat terbatas ya karena atraksi di belakang masih cukup panjang ya dari Putra Jaya yo ya matur bumi panun